Lah, jek kowe iki lho yen iki penak aja dawa-dawa nemen. Male wapi layangane gak melelek. Male tambe api yo. Wis. Yo ora wis male wapi dapat ora dok lanang. Kok bukane gundek tenan. Pe Mas, layangane Mas. Masuk. Eh, kecen nuklane ngisan yo. Enak piring gak nyerik gak sih pas soyanya kayak bener jadi pak enak lah pinggirin ane tiga ian kayak pambah bokong ane rentok saya penurunan dong. Jogador. Yo. Gagal deh. Foto-foto sih.